gantengnya tenanan tiba Pak. Ya ampun. Cedak lagi iki Pak. Nggih, ndredeg aku. Iki seumuran enggak? Arti sama Hani. Duka. Sampai kelahiran. Yo kenalan sik sing apik, kenalan sik Salim. Yo mangane ra ono. Salim kenalan. Ayo, Salim. Pripun? Salim kok pripun? Salim. Salim sik. Yuh, jan kok dewa-dewa. Mbak. Mbak. Sugiyadi. Wis tak dicolne, Mas. Lah mboten dicolne, Pak. Sing nyekel sing wedok. Ngutra sing wedok yo ngetek kok. Seumuran ya sampean 2002. 2002. Wah, pas-pasanku. Wah. 2005 Hani ya? Iya. Cocok. Oh, 10.000 berarti. Hah? 2005 toh. Kayak 400 no. 100. Relan wong. Ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gak. Pak Kanggo. Apa? Ngerti kok Pak? Apa? Ayeme Pak, Pak. Biyuh. Alah gak aninget-nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Nek Hani Kusuma ki spotnya yo kudu kanggo musik. Pase. My honey. Nggih. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu. Nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Iya, Bau melati? heeh. Mosok kan, Nduk? Alah, kok mesti. Ndek mau wis. Iki lho sing dalu Pak Kanggo. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Saken pindah ke Mali ya. Pinangge malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du ki duit. Kok Loh, piye. Kuwi penjabarane piye, Nduk? ngrandu gitu. Ngran. Ngeran kuwi kan ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du niku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten duit? Oh iya. Oh iya bener. Iya ta? Iya, tak akone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto duwiten kowe ya. Loh, wong jaman saiki ki moto duwiten ki wis lumrah. Indis ekonomi sembarang barang larang, ya toh. Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ngono, berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto. Suparto kok Suparto. Pak Suparto kok Bapak Suparto. Sing ngebel kowe anu to, Han? Sing ngebel kowe lak Pak Parto piye, Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, mana? Nggih. Walah Mas ya. Ngoten. Suparto ya aneng tegese dhewe nek aku, Mas. Oh, kono yo arti dhewe. Nggih, no. Diani cah ayu-ayu dia pinter ya Mas ya Allah. Lah, kula. Su Kuwi sumeh. Lha jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto iki ket mau mek. Ngaten. Iya, ya pinter cah iki. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Mak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul. Mugi-mugi periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Desa Ngrandu. Amin. Ning penting syaratnya kula bisa ditangkap lho Pak. Ya. Kak ya. Kowe mau
Par. Terus terakhir. Par lho. Par. Su niku sumeh. Oh, Par. par. Sak paran-paran memuji Mring Hyang Widi. Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat iki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso iki sedekap ngene to, Mas? Nggih. Tangane iki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Kakang, ngeten. Dikir. Oh. Ora, Lah apa? kapalen iki jenenge. Bocah Ya dikir. Tasbih. Nggih, dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. To kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Karo Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode lho, Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh amin Dadi meneh, amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Andra kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah Kemongan? Kula. Apa pas prei apa pancen yo? Lah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Oh, Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh, gak jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. Nek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14. Nggih, ya wis nek aku dijop alur njujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan kok. Wah. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Iki ana pamundhut dohan. Nggih. Kok pilihan dhewe ya? Nggih. Iki ana sing nyuwun lagu pepeling. Pepeling. Sing urung iki mau apa iki? Niku mau Mbak Mayang sing kuwi. Idam Sari. Jam Sari. Heeh. Idam Sari ya, Nduk ya? Oh nggih. Nah, Mak, kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. kuwi kadas ngawur. Kuwi kadasen. Lah iya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Weh. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi ning isore neh. Nembang ya nek aja gakno. Nanong. Ayo, bawani sik ndokan. Ya. Duh, wong. Kenal. Dah wong tekus. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau pudang kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam saripun Hani Kusuma. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Iki tembange apa gandrung iki? Aku gandrung ngene, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing disenengi ngene. Heeh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe. Ya dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mur meneng ae. Wong ayu jak Gendro suwasana. Maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu juga dolanan. Alah. Apane sing dienggo dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngelono. Cahayu iki sing nggo dolan ku rambute, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata
besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gak Pak Kanggo. apa? Ngerti kok Pak. Apa? Ayem e Pak. Pak Biyu. Ya. Alah gak ani nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan iki timbang dalange. Nek dagelan ki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep tebok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus halus e pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Tutup mukrime dak. Au. Umpama sira nahkoda. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane ngono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Ntreno ya diganjel sepon mulai. Kuwi mau to? Sepon kuwi. Layak buat gua. Ketebalannya masuk batin ngono lho. Sepon. Nanang. Tanpa prau sasadra den patri. Ayo bareng karo Gareng nyidam Sari Ki mau jane neng sing request lho, Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng niku kondalang ngono. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Apa iya? Nggih, ngono aku mayang kek piyai kene do pirsa. Yu lah tek wayangane apik Garenge, engko sok taun ngarep nanggap aku. Sing gareng gendi Pak Kangko. Engko mosok ngono enggak. Aku Bagong nek aku. Ya sak kelas lah pemaku dandan Bagong iki wis sak kelas karo Bagong Blondur. Nggih, ning nek umpama kula entuk usul, Apa? jenengan aja Bagong, Lah ngopo? kebagusan. Jenengan nogok. Toko ki lambene ombo e. Ya. Lah iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah, Yohani karo Mbak anu Mas Gareng. Nggih. Kon ngebarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Spanyol karo. Lah kok yo rono meneh. Jenengan iki fokus. Rasane ya tangga ae. Engko gengku ya wis streaming. Wis siap iki. Fokus. Yo garap campur sari Mas. Sendika. Idam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iramane rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmanipun Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mongkon duet karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap. Neng ndi jae? Niki lho Pak, Ndi? ngrebab, Ardi ndi? ngrebab, nembe ngrebab. Kudu kuwi dudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, Ya. Batenku Mas Ardi kok malah nelungsungi. mlungsungi saya alus, rumah saya tua. Ayo. Tembake no. Ya coba kayak apa? Yuk.
biasa, Masya Allah. Mereka Mbak Elisa, ya. Mas aja dipelera. Mas aja dipelera. Erek. Tingkah lakumu kudu ngerti cara, aja ditinggal kapidaden ketimuran. Mbok yo sing eling dik, iku budaya Banjene bener kadamu. Kumu kudu ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yo yo mbok yo sing eling dik, iku budaya Banjene bener kadamu. Selamat malam, Sugeng Dalu sedoyo mawon, Mas Gareng Jojak, Pak Kangkung, Mak Cangik, Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. Ngopo? kupingku keriting ndungokno suarane. Ngomong kok ceng-ceng. Ning ya ora apa-apa. Pancen ora maidung Mbak Elisa nak mboten piyai Jawa asli to. Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya? Arep piyai ngendi wae ning nek wis nyemplung nyebelung ning ngon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi sugih apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning kon budaya wayang kulit purwa ngene. Tepuk tangan. Lho senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. Nyapo? Ya nyapa kok tekan ndas mumet bareng Buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. Oh pengen mangan bakso. Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. Udur Apa? Wah, yelan. Ayah-ayalan. udur. Beyelan. Alah. Yelan. Kuwi lah pokoke. Ya. Tak aku kan mau beli bakso. Oh arep tumbas bakso. Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10 aku ngomong ngono. Oh. 10. Lah kok metune mangkok cacah 10. Yo mangkel aku. Sing jenenge 10 ki maksudku duduk kuwi Pak 10 bentole wae sedoso aku ngono. Oh. Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Yo mbah mangsane aku yo ora mudeng iki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule. Kuwi ngono kuwi sih tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan kok ya. Warung mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Jombo aku ngono. Astagfirullahaladzim. Maksudnya ngene lho, Nok. Jenengan ditakoki karo bakule, baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes? Jombo. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes pora pedes kok aku kon ngomong ki pedes pora pedes. Maksude kowe request, meminta, memberikan permintaan engko baksone digawe pedes apa ora pedes? Kok kowe dadi emosi karo Aku ponakane bakule. aja nesu-nesu to. Nek
Aku ki karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. Nek kowe mau nak perkara bakso. Iya. Repot meneh wis aku kuwi mau. Lah ngopo? Aku mandek teko Magetan. Lah, Aku kadung menggok warung soto. soto. Kamu Soto beli soto. daging. Daging. Aku gak sido mangan. Mergane opo? Lah tulisane soto daging budui. Waduh, iki daging bagian apa aku ngono iki? Soto Daging budui. Wah, iki gek daging bagian apa tak olah alik tek semuireng enek. Wah, iki gek apa aku ngono. Aku terus gak sido madang. Kaya budui. Yo. Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Lho, kuwi jenenge bakule omong Elisa bener. Lah, Bakule iki jenenge buduwi, dudu daginge buduwi. Kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok. Warunge tulisane soto daging budui. Ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok. Daging iki kotak irenge tengah aku. Wah, iki daging nggen apa aku ngono. Kuwi padha karo aku. Piye neh? Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangan ning Nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa? Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku ora sida balik. Mak astagfirullahaladzim. Lah ya aku wedi to. Ya ya. Kene lekas mlebu lawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik ra sida salat. Mas Jalang sing bagus dhewe. Apa? Maksude niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent. Tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku apa kowe? Wih, panggayen. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Tadu menden dongake. Ya, Bebas dongake opo wae. Olah tak dongakno dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, iya, iya, Mbakone iya. lulus, muga-muga apik kabeh. Mbek ngrembuyuk je bubut. Kalau itu ya, maksudnya bagus itu gimana ya? Meremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledong-ledong kok jebubut piye apa lho? Gak Ora ngerti bahasa. Ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. So petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane regane ya dhuwur. Nggih, amin amin ya robbal alamin. Oke, niki wau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula boco nggih. Ya, woconen. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih. Nggih, waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit. Kompelit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun nengkang nembang Mbak Elisa Osokarus. Usuh karus. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Nggih, wah. Wes, iki ya neng Pak Mundut. Nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam segundalu Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesi Deman. Nggih. Lilo ingkang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Wih, Kok Mayang tato ya apa, Mbak? Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang tato. Ah. Wah, iya iki kok dadak nganggo tato lho. ya. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh, Wong weruh kowe tatune. Nggon weteng kene iki lho. Tato bu. Tatone iki cecak. Kok ora-ora tato cecak. Saking akrabe Ning beteng. ning weteng iki tatone cecak. Weh. Bareng ndek iki rak meteng. Yo. Weteng gedhe kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sopo? 7 dina Yo. iki mayang 107 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep rono. Malih munggah kok bar. wedi ya. Kowe iki ya teko kono. Masalahe disake wedi karo bekecot. Iya, ya. Ya nek bekecote bareng lho. Kok doroh kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika
kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra bersatu kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Etan Puskesmas Ngrandu matur sembah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau nggih. Oh, nggih Mas Udin, matur mbah nuwun. Menika ki saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jenglik, minta lagu Wedang Kuning. Iki tak kira Wedang Kuning kan iki. Nah, nggih. Wedang kuning. Ki Sugeng dalu Mak Limbuk kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pempiling nggih Pak Mulyono MC ya. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karek dipinangkani. Sendika. Nah ki Pak Soiman ngeluk lor ya nyuwun gending rujak jeruk nggih wonten artane 300.000 matur nuwun. Tasih setunggal tindakne sisan. Sugeng dalu Pak Kangkong, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbak Elisan nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih Wedang Kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Jalang semoga lancar. Amin. Amin. Salam nggih. Sing abi pinangane sing ndi dhisik sa? Manut awakmu sa? Menika. Didum karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung tresno niki wau pamundutan. Kadung tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya, nah. Mengko nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani engko gedhi mbok menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung Mas. Oh ngaten. Nggih, siap. Enek bapane ya, Sa? Wonten. Wonten. Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak epik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten? Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok eneng jero. Sadurunge ngomong sing kerno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia napa to sakuwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Ya. Awak dhewe kudu wudo, lantenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Astaga, aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kowe iso ra translate, coba sak balonku ada 5 iso ra? Lah ya turah iso to. Coba. Balon ini nek kene basa Jawane apa? Plendungan. Ya balon. Pelendungan. Pelendungan. Plendunganku enek 5 werna-werna rupane ijo kuning kelawu eping Jambon. jambon lan biru meledos plendungan ijo der. Wis aku atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel ayo rapet erat yo kok rapet oh ya pinter Balonku ada 5 rubah-rubah warnanya. Ayo Sa. Nembang Kadung tresno. Silindro apa Mas? Oh silindro nggih. Songo. Rina wengi dadi ati yuh piyaine cantik suarane apik
Apa? Bareng nembang kok luwes ya, Reng ya. Lah iya toh. Oh iya ya Pak ya. Mau nek omongan celewat-celewat nek nembang kok bisa cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Oh kulinteng iki. Tanpa dahar, tanpa nendra, kayung yon marang lurahe. Pak Lurah terus mesam-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro gitu. Ya ning gur di sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa, Pak, dibatin rin. Kayung Yun karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah, iya, no. Tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno dan liya hamung seliramu satemah loro asmara. Ya, kadung tresno. Ya. Nalung. Nadyan bebasane kelingan godhong sabar kamas koyos pencinta rasa Mas Gareng, Dawuh Pak E. dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah Sing nuwun. nimbali awake dhewe winginane. Leres, Nggih. leres matur mbah nuwun bekti Mbah kula. nuwun. Pak Parni ya, tetep raket le pas duluran. Amin, amin, amin. Mas Pari Sugiono Menyimak saka ya. Surabaya juga monitor. Matur nuwun. Romo Eko Bilowo juga Wah, menyimak Jakarta. dari Bekasi. Nggih, Bapak Mbah kula. nuwun. Eko Bilowo. Nggih. Kula entosi Suro Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin amin. Nggih. Ya. Niki mangke jawahipun menawi podang kuning dos pundi? Wah, mboten napa-napa. CS sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. Sekalian dua. Derek ya Mas Dwi Colares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwon eman wis bayar amon
sing tak sayang yo Mubeng-mubeng miterangganku golek ora krasa esuk awan nganti eman yen nganti liya kang nyayang kleang tak sawang mencelok depan kegancangan tak rindik saka kadowan sarawi ngoceh dheweke ngalih encokan Ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yang kelakon gandeng sirane ora bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang handuk hati kesanan ora mendok hatiku sansaya ndodra tak sranani don pingat kulut ing pendhomo Matur suwun Mbak Elisa. Masya Allah luar biasa. Ya diselingi ki no. Siap. Si Mayang Tato ki mau. Nggih, pamundutanipun napa niku wau? Sesi Demak. Oh iya, siap. Ayo Mayang Tato, celukane Mayang Tato saiki. Ayo. Mayang Tato. Wis ganti neh to? Ya, jenenge kok gonta-ganti to. Anu karo men anu ganti kancani karo anu sapa jenenge kuwi Okwa. Ya. Oke. Nah. Kene Cahayu. Nek Okwa ki ora nganggo tato. Oh, dereng kok, Pak, dereng. Upama tato iki gampang ilang tatone Okwa niku. Kok iso? Nah, biasane ning bulu cilik abang terus rong dino ilang. Iya ta. Sing iki Mbak Okwa iki kok. Iki Mbak Okwa. Okwa. Lho, aku mbiyen cilik amurah nek andeng-andenge ning Sergulu loro lho. Kok gak enek saiki? Pindah. Oh, pindah. Iya, pindah. Ya. Niki Sesi Demak sing dijaluk. Sendika. Nggih. Langsung garap gumyak. Ya, langsung garap gumyak. Oke. Ya. Terima kasih ya Mas ya. Aman-aman. Ya. Mas apa toh? Mas siapa? Udin. Oh iya. Ya terkenalnya Mas Udin ireng nek kene. Ya. Oh. Kayak mau sregepe ora jamak kok. Siap? Ya. Oke. Terus no ya. Terus no sesi. Karya Mbak Sukron Suwondo. Mbok menawa pun rawuh dalu menika. Yo. Luwih becik patenana timbang berbicara Tiana Celestia Samudana marang kula warga Karawalan Praputra Mati canggih alisku
kasih. Nah, Matur nuwun. Mas Gareng. Ya, Bu, ya, Bu. Anu, wingi beberapa hari Mas Ardi ki ora mangkat. Oh, ngaten. Lah oke sing berpendapat dikira tak pecat. Nah, Astagfirullahaladzim. Ardi mboten mangkat telung bengi niku napa dipecat Pak Kangko. Lah iki mumpung jaya nek kon omong dhewe nganti parane telung dina ra Lah. Ini, Di, ajal kendel nih. Arjuna nih duwe Jolaras Indonesia. Ya, ngono ya. Ayo. Ya, apa nana Mas Gareng? Pripun? Mas Adi. Ayo, kene monggo Mas Adi. Hah. Ya iki Ya. bagus e. Support musik Mas, ayo Mas. Ya. Kasih sepoco. Yo, kasih support untuk Mas Ardi. Muhammad Ardi Albertus. Ya. Hah? Muhammad kok gula bet. Siap? Ya. Kasih dulur. Ibu-ibu yang pirsa. Dalam Aku nek nyawang Mas Ardi apa? koyok ngilu karo awakku dhewe. Ngilo. Maksudnya gantengnya padha ngono. Padha plek. Ya Mas ya. Nggih. Lho, gini Anda. Niki lho Mas, menjawab komentar dari ibu-ibu sing ngendika jare Pak Kangko, Mas Ardi kok ora nderek ngantek ping 3 ki apa jenengan pecat. Lah saiki gandeng jenengan wis nderek tak kon klarifikasi. Jane ora klarifikasi ya memberi keterangan. Memberi keterangan piye? Wong aku ki ora tau mecat karo kanca-kanca duwe Jolaras ning ora kebangetan tenan ngono. Heeh. Nganti le 3 dina ora mangkat 3 bengi ora mangkat ning Ponorogo nganjuk karo ning endi dek ngene nganjuk 2 kali. Ya heeh. Nek acara apa? Wingi kula mboten bidal niku mergi kula mantuk Klaten, Pak. Oh, enak acarane. Nggih, enten acara ten Klaten. Oh, gitu. Soalnya kan tanggal 10 11 niku kan bajutan. Nggih. Mboten mantuk nggih pun. Oh. Oh, akhirnya terus dadi pamit 2 dino. Ya. Ora mulih mergo saka Ponorogo kelak babas ning nganjuk 2 bengi. Nggih, mergo awake lak klenengan to niku Gian. Nggih, daripada mengke kula mantuk ngebis. Aja, malah hilang. Jen sekalian. Ngebis ke Ponorogo barang ilang-ilangnya ning Kediri. Lah ya. Hilang kok ning Kediri. Ya. Ayo Hani karo anu sama jenenge Elisa. Ayo. Gemenang. Ya, ayo. Nok Hani nok Elisa, aku ibaratnya Joko Kendil malih Satrio Bagus. Cling, iki malih aku. Ayo. Iki mong aku nuruti karepe para netizen, Pak, mangke tulung diduwetke Mbak Elisa, Mbak Hani kalian Mas Ardi. Ya, iki aku mung gawe lega tok. Kaum mak-mak Indonesia Mas Gareng. Nggih, Pak, gak apa-apa, aku gak meri kok. Ra meri. Gak meri. Apa? Engko aku arep duet karo Burini. Yo yo. Ora meri ya. Karo Mbak Elisa karo Mbak Hani. Ayo. Pripun Mbak Elisa? Gimana sek ya? Piye. Pripun napa? Lah iki Ardi niku lho, bilang-bilang dina ora mangkat goleki wong bilang-bilang. Loh ya namanya ibu-ibu tuh memang kan bahagianya tuh kalau menyawang yang ganteng-ganteng, yang masih muda gitu. Jadi piye carane Pak Kangko kalau bisa Ardi tuh kudu mangkat terus niku pripun itu loh di strategi ini. Ibu-ibu kuwi senenge ora nyawang wong ganteng. Lah, cekelan duit. Nek gur nyawang wong ganteng pangan apane? Yo Bu yo. gitu Bu. Yo kalau yo halo. Ibu langsung. Nyatane budu langsung muni. Yo, sebab apa kok muni yo? Mergo sing omah gak disawang aku gak ganteng. Carane to Mas Gareng Mbak Elisa ben Piye? tetep mangkat, Mas Ardi ki didadekne gayor. Kok malah dadeke gayor. Sawang-sawangan. Maneman. Ayo arep nembang apa, Cah? 3. Nah, sing kira-kira diapal apa le? Ana Puspitono lho, ana
Apa sing apa monggo. Oh, Sumanding nggih, Sumanding. Semanding ya. Ngawur aku. Kok tengah sini loh, jangan mepet-mepet. Wah, gantengnya tenanan tibake, Pak. Piye? Ya ampun. Kowe cedhak lagi iki, Bohan? Nggih, ndredeg aku. Iki seumuran enggak? Arti sama Hani. Duka. Sam- Sampeyan kelahiran Yo di kenalan sik sing Tanya apik, dulu, kenalan tanya sik dulu. Salim. Yo mangane ra ono. Ayo Salim. Tak waris piye? Tak contoni ya. Weh karo kono aku salaman ini. Nah, Selamat malam Mbak Elisa. malam. Kawin yuk. Ngono. Iya mesti kenalan lho. Tanya kamu kelahiran berapa? Iya, aku kelahiran 2000. Aku- Coba arti karo Hani. Coba kowe gendang Salim sik kenalan. Salim kenalan. Ayo, Salim. Pripun? Salim kok pripun? Salim. Salim sik. Yuh, jan kau dewa-dewa. Mbak. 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 Nggih, Mas. Sugiyadi. Lah. Wes tak dicolne, Mas. Lah mboten dicolne, Pak. Sing nyekel wae sing wedok. Ngutra sing wedok yo ngetek. kok. Seumuran ya sampean 2000 2002. 2002. Wah, pas-pasan tua. 2005 Hani ya? Iya. Cocok. Oh 10.000 berarti. Hah? 2005 toh. Kayak petang atus no. 100. Monggo pun aturaken nggih. Nggih. Lagune apa wau Sumanding? Sumanding, Pak. Ya, ayo, Lady, ajarkan ter. Yuk, musikipun. Penaturaken ki mung legani para pamirsa di seluruh dunia, utamane ibu-ibu utawa kaum hamba. Ya, Yuk. Ora, Mas. Yuk. Masih bersama Suara Indonesia.
ya, Mbak. Rek, nyale, rokok dan ketok lek cah lanang. Mas Ardi, iki kangkung bebingan saking Pak nggih dibas rokok nggih. Enggak ya, Mas? Asli, Bro.